Bu Haji. Biasa sekali di luar. Standby. Dengan buah tangannya yang iya, pasti. Sehat selalu, berkah selalu gitu, Bu Haji. Ya, yang penting sehat yang paling utama. Gitu. Betul. Jane-jane kowe ning ati gelaganmu sajak nyupriani atiku so arisan pokoke kena pitos brus ngono ya ta ya tetak ne ya jane-jane kowe ning ati gelagatmu sajak nyupriani atiku sojono kowe gandeng karo banyak bonus buat Mas Kakak Baju.
Pono Salim, Pak Pono Salim, Pak Pono. Akan dimana pengati the last.
klambi. Sajake wis waras tenan. Amor.
Munggahe neng memanikmu, Mas. Memanikmu, ya. Siap. Monggo. Aja semelang mong. Tersenanun Bopo Sulis. Bajah. Halo. Monggo Bajah. Niki dilanjut boleh. Kase dilanjut nggih. Ninggal kan tersenan. Monggo Bajah. Jelas naga lho iki. Masuk nggih. Pakde Jepang. Goyang dong. Mas Medine Cok Indonesia. Audio sound system Alkalin mater senanun. Aku kutu sambar
apa-apa no monggo. Gue
Di kagem keluarga besar pisan sing wonten Jawi perahu layar sampun dipinangani. Oh mengge bablas si kucing masing. Tak kok kan.